Selera itu bisa berdasar sesuatu yang rohani. Ini sing hati-hati kangge kaum santri, tiang-tiang soleh. Selera itu bisa berdasar sesuatu yang rohani, yang kebutuhan spiritual. Nah, setelah sejahtera, tidak ada yang nindas, tidak ada yang mengintimidasi. Kemudian Bani Israel itu pernah jalan-jalan sama Nabi Musa, melewati satu komunitas kaum, di mana kaum itu punya ritual, ritual iktikaf di salah satu arca. Gampangane duwe dewa-dewa, patung-patung dewa-dewa itu yang seperti saya sering terangkan sebagai personifikasi Tuhan, sebagai bentuk Tuhan, jelmaan Tuhan. Kemudian dibuat iktikaf. Ada ritual iktikaf, ada sesaji, ada acara-acara yang punya nilai indah, punya nilai apa ya, kekayaan spiritual. Nah, dengan tradisi ini, Bani Israel yang sudah mapan ingin ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum alihah. Mbok niku Nabi Musa damel kados mekaten. Kersane saat kita hubungan dengan Tuhan itu ada semacam visualisasi penggambaran tentang nopo Tuhan. Ij'al lana ilahan kama lahum nopo alihah. Dan ini penting kalau aturaken bahwa dalam semua sejarah kemusyrikan itu dimulai dengan yang namanya patung, personifikasi Tuhan. Ngajai ingsun al-qauma ing kaum. Alladzina rupane kaum kanu kang ana wis tawono ing masa lalu, kanu kang ana sapa alladzina yustad'afuna. Iku dilemahkan utawa dianiaya sapa alladzina. Dilemahkan bil istibadi kelawan diperbudak. Wa hum te kaum iku Banu Israil, iku Banu Israil. Tak kei masyarikal ardi ing pira-pira bumi sing arah wetan. Wa maghariba lan ing bumi ning arah kulon. Allati rupane bumi barokna kang ngekeki berkah sapa ingsun Allah iya ing dalem Arab. Bil ma'i kelawan anane banyu wasyajari lan pepohonan. Utawi dawuh allati barokna fiha sifatun dadi sifat til ardi maring dawuh Allah. Wa ya ta'al ardi wa asamu bumi Palestina Israel. Wa tamat langsung sempurna apa kalimat rabbika. Apa kalimahe pangeran sira al-husna ingkang bagus. Wa ya ta kalimat rabbika qauluhu ta'ala wa nuridu an namunna 'alal ladzina istud'ifu fil ardi wa nas'alahum a'immatan wa nas'alahum wa. Wa nuridu lan ngersano ingsun an namunna ing yen to ngekeki rahmat ingsun. Ngekei rahmat utawa ngekei peparing alal ladzina ing atas wong akeh ustut ifu kang den perlemah utawa kang den lemahno sapa alladzina fil ardi dalem ala bani Israil ing atase bani Israil. Tak kei rahmat bima sebab perkara sabaru kang wis padha sabar sapa bani Israil ala adza aduwihim ing atase pilarane musuh-musuh bani Israil. Wa damarna lan menghancurkan ingsun, ngrusak ingsun, ahlakna tegese ngrusak ingsun. Ma ing perkara kana ingkang ana apa ma iku yasna iku agawe sapa Fir'aun Fir'aun wa qaumuhu lan kaum Fir'aun. Minal imarati saking pembangunan atau saking bangun. Wa malan perkara kanu kang ana sapa Fir'aun sak kaum iku yarisuna iku bangun sapa Fir'aun wa qaum. Bisa rok lan kasre rok wa domiha lan domaira. Ayar fauna tegese padha ngangkat utawa padha meninggikan sapa kaum Fir'aun minal bunyan saking bangunan. Wa jawazna lan nglewatno sapa ingsun, abarna tegese nglewatno sapa ingsun. Maksudnya melalui ini di Bani Israil ing Bani Israil al-Bahra ing laut. Liwati satu kepulauan, liwati laut. Fa atau mongko padha nekani sapa Bani Israil. Pamarru tegese padha liwatan sapa Bani Israil ala qaumin ing atase siji kaum, satu komunitas, satu kelompok. Ya'kufuna kang padha iktikaf, kang padha ibadah sapa kaum bindomil kaf ya'kufun wa kasriha ya'kifun. Iktikaf ala asnamin ing atase siji berhala, lahum keduwe kaum. Limuna tegese padha jumeneng sapa kaum ala ibadatiha ing atase ibadah ning asnam. Kalau mongko padha ngucap sapa Bani Israil memohon, ya Musa, ya Musa, ij'al gawe panjenengan lana maring kita ilahan ing pangeran. Sonaman tegese pangeran nak abdi kang nyembah sapa ingsun ku ingsun. Kama lahum alihah. Kaya iku tetep kedue kaum sing niki wau sing teng Waro Al-Fakhri. Alihatun te ana pangeran. Pangeran fisik maksudnya bentuk-bentuk arca atau bentuk pahatan. Kala dawuh sapa Musa, innakum qaumun tajhalun. Innakum satemene sira kabeh iku kaumun iku kaum. Innakum satemene sira kabeh iku kaumun iku kaum tajhaluna kang bodho sira kabeh. Haitsu qabaltum ni'matallah. Sekirane bandingno sira kabeh, haitsu qabaltum sekirane bandingno sira kabeh ni'matallah ing nikmat Allah alaikum ing atase sira kabeh. Mbok bandingno bima kultumuhu, bima klan perkara kultumuhu kang ucap sira kabeh. Inna haula'i mutabbarum ma hum fihi. Inna haula'i sak temene mengkono-mengkono kaum sing nyembah berhala, sing nyembah harta utawa sing ibadah. Iku mutabbarun, iku barang sing rusak, sing hancur utawa sing enggak berarti, halikun tegese rusak. Apa ma perkara? Hum kang uti haula iku fi ing dalem. Wa batilun lan iku dadi batal, dadi sirna apa ma perkara kanu kang ana apa sapa alladzina ku ya'maluna iku nglakoni sapa alladzina utawa kaum. Qala dawu sapa Musa, aghira wa yabghikum ilahan. Aghira wa ana ing saliyane Allah, ana ta saliyane Allah, abghikum golekno sir ingsun kum ing sira kabeh ilahan ing bener. Ma'budan tegese sesembahan. Ma'budan tegese sesembahan. Wa asluhu tai asline abghikum wa aghilakum. Abghi golekno ingsun lakum maring sira kabeh. Wa halate Allah iku fadlakum iku ngutamakno sapa Allah utawa ngekeki anugerah sapa Allah kum sira kabeh alal alamin ing atase sak alam kabeh. Fi zamanikum ing dalem zaman sira kabeh. Bima klan perkara zakarahu kang nutur sapa Allah fi qouli wa qulu ibn. Lan ilinga sira kabeh anjenakum nalikane nyelapno ingsun kum ing sira kabeh. Wa fi qiraatin anjakum. Lan ing dalem siji qiraah anjakum nyelametno sapa Allah kum ing sira kabeh. Min ali Fir'auna saking kelompok Fir'aun. Yasumunakum kang padha ngicipno utawa padha nglarakno sapa Fir'aun kum ing sira kabeh. Yukallifunakum tegese padha memaksakan kados kerja rodi, memaksakan sapa kaum Fir'aun kum ing sira kabeh. Wa yudhikunakum lan ngicipno sapa Fir'aun kum ing sira kabeh sual azab ing ls. Ai asaddahu tegese banget azab. Wa wa tisul azab iku ngene yuqatiluna padha mateni sapa Fir'aun abna anak-anak sira kabeh. Wa yastahduna lan gawe urip sapa kaum Fir'aun yasabuna tegese membiarkan sapa kaum Fir'aun disakum ing pira-pira wadon sira kabeh niku digawe amat digawe napa perbudakan. Wa fi dzalikum lan iku tetep ing dalem mengkono kabeh ayil inja'i tegese ing dalem nyelametno wal azab lan siksa. Bala'un uta ana ujian in amun tegese ana ujian awit tilaun utawa coba mirabbikum saking pangeran sira kabeh azimun kang gedhe. Afala tataiduna ana ta ora padha nampa nasihat sira kabeh. Afala tataiduna ana ta ora nampa nasihat sira kabeh. Patan tahu mongko dadi sebabe mendo sira kabeh utawa berhenti sira kabeh. Amma sing perkara kultum kang ucap sira kabeh. Meniki sing kula terangno sing pokoke intine niku cerita akhir ya. Cerita akhir kaum Bani Israel itu intinya menang. Setelah berbagai peristiwa intinya terus menang. Sausé menang, sausé Fir'aun tenggelam teng Laut Merah. Walhasil Fir'aun sak kelompoke kalah. Itu kemudian Bani Israel itu menjadi satu komunitas yang sejahtera, yang sehat. Artinya tidak ada yang nindas, tidak ada yang intimidasi. Tapi kemudian seseorang yang sudah sejahtera, sudah sehat, itu biasanya punya selera. Selera itu bisa berdasar sesuatu yang rohani. Ini sing hati-hati kangge kaum santri, yang soleh. Selera itu bisa berdasar sesuatu yang rohani, yang kebutuhan spiritual. Nah, setelah sejahtera, tidak ada yang nindas, tidak ada yang mengintimidasi. Kemudian Bani Israel itu pernah jalan-jalan sama Nabi Musa, melewati satu komunitas kaum, di mana kaum itu punya ritual, ritual iktikaf di salah satu arca. Gampangane duwe dewa-dewa, patung-patung dewa-dewa itu yang seperti saya sering terangkan sebagai personifikasi Tuhan, sebagai bentuk Tuhan, jelmaan Tuhan. Kemudian dibuat iktikaf. Ada ritual iktikaf, ada sesaji, ada acara-acara yang punya nilai indah, punya nilai apa ya, kekayaan spiritual. Nah, dengan tradisi ini, Bani Israel yang sudah mapan ingin, "يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة." Mbok niku Nabi Musa damel kados mekaten. Kersane saat kita hubungan dengan Tuhan itu ada semacam visualisasi penggambaran tentang nopo? Tuhan. اجعل لنا إلها كما لهم nopo? آلهة. Dan ini penting kalau aturaken bahwa dalam semua sejarah kemusyrikan itu dimulai dengan yang namanya patung, personifikasi Tuhan. Ya, kalau nanti matur teng mriki bahwa keuntungan kaum Nasrani atau kaum Kristiani adalah karena punya tradisi setiap gereja dikasih patung yang menggambarkan tentang Yesus, tentang apa. Artinya keuntungan itu bahwa hipnotis daya hipnotis, daya ketertarikan, daya apa itu terus menyita orang untuk tidak berpikir yang lebih rasional. Sama ini kena esroh patung, duwe karisma, kemudian umure tua, kepinginnya amit bah, amit bah. Kamu sudah tidak mikir, nah itu watu yang dibuat, batu yang bisa dipalu, bisa dipotong, bisa dihancur. Anane itu aura, aura karisma atau aura haibah. Sehingga Rasulullah itu mulai antipati mbek patung tak ngamek. Sehingga ketika Fathi Mekah pertama masuk Ka'bah yang dihancurkan juga apa? Karena mulai dulu kekayaan-kekayaan rohani manusia itu menjelma menjadi kemusyrikan. Mulai zaman Nabi Nuh. لا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا napa كثيرا. Setelah Nabi Nuh wafat, sebelum Nabi Nuh wafat itu menangi satu kaumnya, di mana ada arca-arca yang mengabadikan kesalehan para pahlawannya, para tokohnya. Mereka tidak nyaman kalau ibadah di satu musola, kemudian di musola itu tidak ada arca-arca atau pahatan-pahatan yang menggambarkan tokohnya. Tapi lama-lama menjadi kenyamanan spiritual tersendiri. Zamane ibadah ning omah ora enak, ora ana patunge. Ning dalan ya ora enak, ora ana patunge. Sehingga mereka tergantung dengan sesuatu yang fisik. Yang fisik ini personifikasi napa? Tuhan. Akhirnya lama-lama periode anak cucu sudah menjadi Tuhan. Jika sesaji terus didoakan, berdoa kalau tidak di situ ya tidak marem dan sebagainya. Terus Nabi Nuh dihancurkan. Ada lagi ketika jahiliyah orang-orang Arab bikin patung Al-Lata, Al-Uzza, Al-Manat. Mereka juga bilang Al-Uzza itu singkatan dari kata Al-Aziz, zat yang agung. Ya. Al-Manat dari kata Al-Mannan, zat yang banyak memberi rahmat. Nah, kemudian Allah itu dibayangkan, artinya dijilmakan dalam patung-patung itu. Ini zat yang agung, ini zat yang pemberi. Ya sama seperti tradisi Cina itu. Ini dewa apa, dewa apa, dewa apa. Nah, karena lamanya satu petualangan spiritual di mana di situ sudah ada sesaji, ada amit bah, ada ruwatan, ada apa. Sehingga orang itu lupa kalau itu hanya sebuah batu. لا تضر ولا تنفع. Nah, kelupaan ini yang menjadikan kemusyrikan karena terus menjelma kayak Tuhan. Nah, makanya Nabi Musa marah betul ketika kaumnya punya selera ingin punya acara ritual yang kayak dilakukan على قوم يعكفون على أصنام. Makanya kalau nyuwun para teman-teman yang haji, begitu juga saat kita haji, kita akan mengalami hal yang sama saat melihat Hajar Nabi Aswad. Makanya karena tradisi ini rawan, ya, rawan disalahgunakan, sehingga seorang Sayyidina Umar setiap mencium Hajar Aswad, ya setiap mencium Hajar Aswad dalam riwayat-riwayat hadis sahih mesti komentar, "علمت أنك حجر لا تضر ولا تنفع. ولولا أني رأيت رسول الله قبلتك ما قبلت." Saya tahu bahwa kamu hanyalah batu. Yang namanya batu ya batu, tidak madoroti, tidak manfaat. Kalau saja aku tidak melihat Rasulullah mencium kamu, aku ya ora geduga ngambung kowe. Karena apa? Personifikasi tentang Tuhan, tentang yang sakral, itu bisa rawan ke depan menjadi kemus. Kemudian nak patungnya digawe meripate mendelik, suntune sangar, wong mesti wedi. Lah nak digawe kaya Yesus ya orang tuh akan iba, akan kasihan. Efek dari ini kemudian orang sudah tidak mikir asal usulnya itu batu. Anane wedi utawa iba. Lalu kula nu syukur ya, termasuk saya itu beberapa kali kalau ijtihad sedang munajat sama Allah. Ini ijtihad pemikiran dan abalun. Mulane Ka'bah iku bentuke ra jelas, ku hikmah ngoten. Muga Ka'bah iku bentuke wong ganteng ta wong ayu, wong malah ra karo-karuan. Buan kotak wirang ra jelas, buan ben ora ana kemusyrikan. Ku hikmahe kenapa Ka'bah ora ana bentuke. Mungkin Ka'bah kebanggaan wong Islam sak donya, tapi bentuke paling ra jelas. Semua kotak. Mergo Islam itu anti patung, jadi Ka'bah ora mutu to, gamane bentuke Ka'bah mboten artistik blas. Cara mbok takokno seniman, mbok takokno ahli seni ya. Wis ora artistik blas, kotak wireng. Ya karena itu nih, perjalanan personifikasi Tuhan dengan gambaran-gambaran yang macam-macam. Kalau Cina ya kayak Dewi Kuan Im, Dewa Keberuntungan, Dewa Hujan. Kalau Arab ya kayak Al-Lata, Al-Uzza, Al-Manat dan sebagainya, Hubal. Itu adalah satu apa ya, personifikasi Tuhan sing rawan kemus. Sebab itu Islam itu anti. Ya, Nabi Musa marah-marah betul ketika tradisi ibadah mereka mau dibentuk dengan tradisi yang baru, yaitu ada personifikasi apa? Tuhan, ada gambaran Tuhan. Ketika Nabi Musa, "إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا." Ya. Itu hanya patung. Ya patung itu tradisi yang salah, yang enggak ada artinya. Terus Nabi Musa pinter caranya mendorong kaumnya anti patung. "أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين." Terus "وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء." Cara bahasa Jawane ngeten. Lho, kowe roh patung ala saiki. Kowe wingi-wingi ngalami revolusi nglawan Fir'aun. Wingi-wingi diselametno Allah sangka Fir'aun. Iku ora rong kenal patung iki. Urung kenal patung. Bareng saiki kenal patung iki mbok anggap pangeran. Patung iki ora melok terlibat revolusi. Paham ya? Ora melok terlibat revolusi. Kok terus mbok hormati ku piye? Padha-padha hormati pangeran sing duwe cara bantu kowe lepas saka cengkramane napa? Fir'aun. Terus "أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم." Nah, sekarang dalam ilmu sufi kita, kayak kitab-kitab sufi itu mengajarkan begitu. Diam-diam kayak kita itu ya sering sirik, itu sing disebut ning sufi sirik khafi. Kenapa kita diam-diam sering sirik? Karena cara kita susut ke belakang ya, apa itu? Kalau dalam bahasa hukum itu surut ke belakang itu kurang. Ini mumpung Ramadan kalau terang. Kita ini diam-diam sering sirik. Karena kita tidak pernah atau kurang sering surut ke belakang. Misalnya ngeten. Saya tidak tahu kenapa saya ada di dunia. Saya juga nggak ingin ada di dunia. Tahu-tahu lahir. Tentu karena saya lahir menjadi ada dari tidak ada. Ini satu peristiwa yang kalau kita surut ke belakang akan yakin adanya zat agung yang melahirkan saya, yang mewujudkan saya. Sehingga zat ini adalah yang penting karena saya dari tidak ada menjadi ada. Tapi kemudian setelah saya hidup, kita hidup. Kalau kita sedang puber, perempuan yang idaman menjadi kayak Tuhan. Kalau nggak ketemu pusing, tanpa dia tidak bisa hidup. Itu kalau lang sedang kasmaran. Sing seneng doyan dhuwit ya ngoten. Nek ra dhuwit ra iso urip. Mas, nek ora ono dhuwit awak lemes kabeh. Mbok sing seneng pengaruh nggih ngoten. Pengaruhnya ganti kiai liya atau tokoh liya ngelu. Urip kok dikhianati dan sebagainya. Itu dalam bahasa sufi kita diam-diam sudah melakukan syirik, satu kemusyrikan khafi. Bahwa kita sering menyembah atau mengimani atau menganggap penting sesuatu yang dulu-dulunya sebetulnya tidak penting atau tidak ada. Harusnya kita surut terus ke belakang. Bahwa kita pernah tidak ada. Saat ada kita tidak butuh perempuan. Saat ada kita tidak butuh teman. Saat ada kita tidak butuh siapa-siapa. Atau mereka itu tidak orang yang terlibat dalam wujud kita. Mereka ada orang yang terlibat dalam memberi nafas kita, memberi oksigen kepada itu yang disebut Quran أفرأيت من اتخذ إلهه. Akhirnya diam-diam kita menuhankan yang namanya selera, menuhankan yang namanya nafsu. Lalu kalau bolak-balik cerita, sebetulnya dosa zina itu bisa diampuni. Dosa syirik, dosa zina, seorang prostitusi itu sebetulnya masih bisa diampuni. Cuma kadang kalau dosa itu sudah sering, itu menjelma menjadi kemusyrikan. Kalau bolak-balik nerangno, perempuan bisa jadi WTS itu paling cepat umur 17 tahun atau 16 tahun. Kemudian setelah menjadi WTS, sebetulnya dosanya hanya zina. Tapi kemudian ada logika kemusyrikan. Nduk kowe ora tobat, mosok zina ora bar-bar. Nah, kula nak mboten ngeten mangan nopo? Nah, ini yang menjadi kemusyrikan. Karena dia pernah 17 tahun toh makan tanpa melakukan zina. Berarti dia disurut ke belakang. Tidak surut ke belakang untuk melihat dia toh pernah makan tanpa harus menjadi pezina, tidak tanpa menjadi WT. Sama seperti saya misalnya melakukan syirik khafi ya gitu. Saya pas kecil ya wis seneng. Aku zaman cilik dolanan banyu ya wis seneng. Dolanan pasir ya wis seneng. Ketika ABG ya punya kesenangan tersendiri. Gara-gara saya jadi kiai di Cicuk Ruhin, ono wong diluk-diluk. Terus naik silang gak seneng. Nah, kan bento kan. Dulu tanpa ini semua saya juga bisa seneng. Kenapa sekarang saya menjadi bodoh? Seneng ngenteni nak pengaruh akeh, nak wong do sopan. Dan saya ada ingin jadi bodoh begitu. Mana kulo nduwe pengaruh ora ono urusan. Ya memang kita harus melatih begitu terus. Kalau enggak, kita pasti akan melakukan syirik khafi karena kita sudah orang yang sejahtera, orang yang aman. Orang yang aman itu rawan menentukan satu selera, di mana selera itu sebetulnya mengganggu hubungannya dengan Tuhan. أفرأيت من اتخذ إلهه Akhirnya kita menuhankan hawa nafsu. Makanya kalau Allah mengingatkan ya, kalau kita ahli Quran, itu diingatkan Allah itu terasa sekali. Misalnya ada ayat وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة atau ayat أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. Bahwa Allah lah yang menciptakan kamu punya mata, punya penglihatan. Allah lah yang menciptakan kamu punya telinga. Allah lah yang menciptakan kamu punya rasa. Kalau kita ahli Quran, ahli Allah, seorang yang dekat dengan Allah, kita akan tahu bahwa saat saya makan enak itu karena Allah menciptakan satu rasa, di mana akhirnya saya menikmati makanan. Kita melihat satu gadis atau uang atau apa yang kita senangi, kita merasa nikmat karena Allah menciptakan rasa nikmat. Tapi karena kita sudah banyak dosa, berlumuran kemusyrikan, akhirnya kita mengatakan makanan ini enak, uang itu enak, dunia itu enak. Itu semua enak kan karena rasa. Jajal kena stroke. Stroke diambungi wong ayu ana rasane ta ora? Kowe stroke ning ngarep ana suwate ana makanan enak ana gunane ta. Kita harus terlatih. Tiap detik, tiap menit kita harus berlatih surut ke belakang. Bahwa semua itu ada rasanya karena kita diberi Allah السمع والأبصار والأفئدة. Bahwa kita karena punya telinga, punya penglihatan, punya rasa. Makanya Allah menutup قليلا ما تشكرون, tapi betapa sedikitnya kamu syukur. Artinya kamu syukur setelah kamu menikmati makanan, malah makanannya menjadi begitu penting. Setelah kamu menikmati seorang gadis, malah gadis ini begitu penting. Nak jeneng susah era karuan, nak putus cinta, boleh tampar dan sebagainya. Wah, pengaruh ya begitu. Pengaruh ini menjadi penting. Ini kita naudzubillah min syarri. Kita jangan begitu. Seorang mukmin yang sejati tidak boleh begitu. Mukmin sejati akan terus ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Bahwa hanya dengan Allah kita menjadi tentram. Ya itu begitu memang. Makanya Rasulullah, para ulama semuanya itu anti. Samanya bentuk-bentuk penuhanan nafsu. Karena penuhanan nafsu dimulai dari pengingkaran terhadap eksistensi napa tuh Tuhan. Dan ini penting, makanya Nabi Musa mendidik, loh kamu itu gimana? Sekarang kok mau ingin punya selera baru, punya Tuhan baru. Sementara Tuhan-Tuhan ini tidak terlibat saat kamu menghadapi Fir'aun. Sama, kenapa saya harus menuhankan gadis, menuhankan anak, menuhankan istri, menahankan semua ini? Toh ini semua itu nggak terlibat dalam wujudnya saya. Juga tidak terlibat dalam membuat saya punya mata, punya telinga, punya. Nah, dengan logika tauhid yang mantap begini, dengan logika tauhid yang mapan ini, kamu akan melihat ayat-ayat jihad itu tidak ekstrim. Memang secara lahir ayat jihad itu ekstrim, misalnya قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم ya, وعشيرتكم dan sebagainya. Jika hartamu, anakmu, saudaramu, وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون apa? كسادها. Tempat-tempat yang kamu senangi, perdagangan yang kamu ingini. أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا. Jika semua itu kamu anggap lebih penting ketimbang Allah, kata Allah, silahkan berhadapan-hadapan dengan saya. Dan suatu saat saya pasti menyiksa. فتربصوا إنا معكم متربصون. Karena dengan logika tauhid yang mantap, tentu Allah tidak pernah bisa kita bandingkan dengan seorang anak, seorang istri, seorang teman. Artinya dengan tauhid yang mantap, semua ini tidak penting. Kalau ini nggak penting semua, ketika Allah nyuruh jihad ya tidak pernah kita kon perang. Wah, nak perang nak mati bojoku piye, anakku piye. Karena tentu dengan logika tauhid yang mantap, Allah tidak pernah diperbandingkan. Hanya Allah harus nomor satu. Paham? Nah, kita yang kita alami sekarang itu diam-diam sudah begitu. أفرأيت من اتخذ إلهه. Nah, bahwa kita ini akan menuhankan selera. Dan itu kita alami sekarang. Makanya semenjak ngaji ini itu harus tobat. Ora usah golek Lailatul Qadar, tobat kita cukup. Nah, karena ini tobat batin. Boleh wiridan astagfirullah ping 1000, kalau kamu secara tauhid tidak tobat, isine berhala tok ning atimu itu. Iya, di sini berhala tok tidak boleh. Kita tidak boleh cacat secara tauhid. Kalau kita sudah cacat, itu mau istighfar berapapun tidak ada gunanya, karena kita sudah cacat, cacat secara akidah. Ya, cacat secara akidah. Nah, kalau sampean tanya, lalu trik-trik apa, kiat apa untuk menghilangkan syirik khafi, syirik yang nggak kelihatan? Kata ulama-ulama, caranya minimalkan selera. Atau kalau kamu terpaksa punya selera, ingat bahwa itu dari Allah. Jadi tadi logikanya gampang kan. Kita sebetulnya di era modern lebih gampang logika tauhid. Misalnya saya sebagai manusia melihat makanan enak seneng, melihat gadis cantik seneng, melihat uang seneng. Seneng ini itu sebetulnya dimulai dari gadis itu atau dimulai kita punya rasa, kita punya mata. Saat kamu senang karena melihat, itu sebetulnya senang dimulai dari karena kamu punya mata, apa karena gadis itu cantik? Karena kita punya mata. Wong bisa ora rasane gadis cantik. Paham ya? Nah, kalau dimulai dari mata, tentu fungsi mata ini lebih penting. Bahwa mata hanya berurusan sama penciptanya, bahwa kita punya mata karena Allah. Sehingga cara cara kita menghitung nikmat tentu tidak mendewakan gadis itu. Wah, aku nak ra disenengi ya aku mati. Paham? Ini harus dilatih terus. Ya sama seperti makanan gitu, bahwa kita bisa merasakan sate, merasakan enaknya hidangan, karena kita masih punya rasa. Saat rasa itu hilang oleh stroke atau oleh penyakit yang lain, ini ada gunanya semua. Apalagi di era modern kita membuktikan itu lebih mudah. Misalnya kalau kita darah tinggi, makanan sate menjadi problem. Kalau kita punya kolesterol, makanan ini menjadi problem. Akhirnya apa? Quran teruji kebenarannya bahwa semua kenikmatan duniawi itu kembali pada rasa dalam diri kita atau organ-organ dalam diri kita atau elemen-elemen dalam diri kita. Nah, elemen-elemen itu mulai السمع والأبصار والأفئدة tentu hubungannya dengan penciptanya, dengan Allah. Harusnya ya itu yang penting, bukan yang di sekeliling itu. Paham ya? Itu harus dilatih terus. Lah kalau menyangkut yang kayak selera, ya selera kayak yang lain misalnya. Itu di Ihya saya pernah baca satu cerita. Ada seorang resi, penasihat seorang raja. Raja itu bijak karena punya penasihat yang bijak pula. Nah, suatu saat raja itu dapat hadiah satu keramik yang dari kristal, bagus sekali. Itu gelas dari keramik bentuk kristal, bagus, indah sekali. Raja itu senangnya bukan main. Sampai-sampai saking senangnya itu kalau minum ya harus pakai gelas itu. Kalau enggak marem. Ketika raja saking senangnya karena punya benda yang sangat dia sukai, sang penasihat itu bilang, "Hai raja, saya itu tidak senang sama benda ini." "Kok bisa? Kamu itu gimana? Kamu penasihat saya. Saya itu senang sekali, kok kamu tidak apa? Senang." Jawabnya penasihat itu, "Jika jenengan senang betulan, itu akan tersiksa karena kesenangan yang berlebihan. Suatu saat kristal itu pecah. Pecah, raja sangat sangat gelisah, sangat risau. Beliau bilang, "ليته لم يكن." Saya senang andaikan dulu-dulunya tidak pernah ada. Kalau dulu-dulunya tidak ada, aku nggak pernah susah karena pecah atau karena ini. Itu sama dengan yang dikatakan Sayyidah Maryam, "يا ليتني كنت نسيا منسيا." Ya seperti itu. Kita harus melihat begitu. Semua nikmat Allah harus kita lihat bahwa itu dari Allah. Kalau ndak, diandekan, andekan ndak ada juga tidak apa-apa. Itu bisa dilatih. Itu tadi, kita menghindari punya benda yang kita senang secara berlebih. Misalnya saya yang saya alami. Saya misalnya kiai, punya penderek. Kita punya harus latihan. Misalnya diderekkan ya seneng, pergi sendirian ya seneng. Misalnya dihormati orang ya biasa, dipisoi wong ya biasa, harus dilatih. Kalau tidak, kamu akan tergantung dengan fenomena-fenomena atau kejadian-kejadian di sekeliling kamu. Dan itu mengganggu kita kenyamanan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kalau terus akan ini bakas yang ووعدنا موسى ثلاثين ليلة. ووعدنا lan ngekei janjian ingsun utawa janjeni ingsun بألف kelawan alif ودونها lan ودونها lan tanpa atau ودونها lan tanpa alif. موسى ing Musa. ثلاثين ing masa 30 apane ليلة, apane bengi. نكلمه kang bakal ngomongi ingsun, ngendikane ingsun Allah ing Musa عند انتهائها nalikane enteke ثلاثين ليلة. بأن يصومها gambare arep sento masani sapa Musa ing ثلاثين ليلة. وهي ذو القعدة. Utawi wulan apa hitungan ثلاثين ليلة ذو القعدة itu. فصامها mongko masani sapa Musa ing Dzulqa'dah. فلما تمت mongko semangsane sempurna apa ثلاثين ليلة. أنكر mongko mungkiri sapa Musa خلوف فمه ing baune mulute Musa. فاستاك mongko siwakan sapa Musa. Gara-gara siwakan dianggap salah, dianggap salah. فأمره mongko perintah ing Musa sapa Allah Allah بعشرة kelawan 10 أخرى ingkang liya. ليكلمه supaya ngomongi, supaya ngendikani sapa Allah ing Musa بخلوف فمه kelawan apa ya, bau mulute Musa. كما قال تعالى kaya oleh dawuh Allah Ta'ala وأتممناها بعشر. Lan nyempurnakno sapa ingsun Allah ing ثلاثين ليلة بعشر kelawan 10 من ذي الحجة saking wulan Dzulhijjah. فتم ميقات ربه 40 ليلة. فتم mongko sempurna apa ميقات ربه, apa perjanjian ning pangerane Musa. أي وقت وعده, tegese wektu janjeni ing Musa. بكلامه kelawan ngendikane Allah إياه ing Musa 40 ليلة ing 40 dina. حال ليلة تمييز dadi tamyiz. قال lan dawuh sapa Musa Musa لأخيه maring dulure Musa Harun, rupane Harun. عند ذهابه nalikane budale Musa إلى الجبل maring gunung للمناجاة maring krana Musa ketemu pangeran. اخلفني في قومي. اخلف kareko sira utawa lereno sira, tinggalo sira ning ingsun utawa nggantekno sira, ngenteni sira. أي كن tegese ana sira iku خليفتي dadi khalifah ingsun. في قومي ing dalam kaum ingsun. وأصلح lan napa benahi sira utawa dandani sira أمرهم ing perkarane kaum. ولا تتبع lan aja anut sira, kowe aja anut سبيل المفسدين ing dalane wong sing gawe kerusakan. Bimuwafaqatihim kelawan nyocoki mufsidin alal ma'asi ing atase kemaksiatan, pira-pira kemaksiatan. Walamma ja'alan semangsane sowan sapa Musa utawa teka sapa Musa limiqatina krana mapak ning ingsun. Aile waktu tegese maring wektu allazi wektu wa adna kang janjeni ingsun hu ing Musa. Bil kalami kelawan ngendikan utawa ngekeki wahyu fi ing dalam waktu. Wa kallama rabbu lan ngendikani ing Musa sapa Rabbu pangeran Musa. Bila wasitotin oleh ngendikani kelawan tanpa pelantara, mesti boten liwat Jibril, boten liwat malaikat. Kalaman kelawan siji kalam. Sami agu kang krungu sapa Musa hu ing kalam mingkul jihatin saking saben-saben sisi, saben-saben arah. Kala dawuh sapa Musa, Rabbi arini angzur ilai. Rabbi do pangeran ingsun. Ari kula aturi mirsakno panjenengan. Ari kula aturi mirsakno panjenengan ni ingsun nafsaka ing dat panjenengan. Anggur mongko saged ningali ingsun ilaika maring ndate panjenengan. Kala dawuh sapa Allah lan taron ora bakal utawa ora mampu sira, ora bakal ningali sira ni ingsun. Ela takdiru tegese ora kuwasa sira ala ru'yati ngatasi ningali ning ingsun. Wa takbiru tawi nembungno bihi kelawan napa jenenge lantaran gunalan ura ora kok lan ura ora den tingali sapa ingsun iku yufidu iku ngekeki faedah ngekeki pengertian apa dawuh lantaran ora lan ura ora ditingali ingsun imkana ru'yati ta'ala ing kemungkinane utawa potensine Allah saged ditingali. Wala kini gur tetapi ningali sira ilal jabal maring gunung. Allah dirupani jabal wa kang jabal aqwal kuat mingkap ing sira. Fa ini taqarra mongko lamun tetep apa jabal, sabat tegese tetep apa jabal. Maka nanggu ing panggonane jabal. Fasau fataron mongko bakal ningali sira ning ingsun. Ai tasbutu li ru'yati tegese tetep sira. Tetep maksudnya mboten goyang, tetep liru yati maring ningali ingsun. Wa illa lamun ora bala toko mongko ora ana kemampuan wujud laka maring sira. Falamma tajalla mongko semangsane muncul ketok sapa Rabbu sapa pangerane Musa. Zuhara tegese pertela sapa Rabbu minuri sanging nuri Rabbi. Qadra nisfi an mulatil khinsir. Kelawan sak kadar separone driji manik, driji jendek, driji paling kecil nopo jendek. Kadar separone driji jendek. Kama fi hadis, kaya ing dalam siji hadis sahahu kang nasir ing hadis sapa Hakim Imam Hakim. Nija bali maring gunung, ja'alahu dak. Mongko gawe sapa Allahu ing jabal dakkan ingkang hancur. Bil qasri wal maddi. Ematkukan tegese ingkang den hancurno. Mustawiyan tol hale rata bil ardi kelan bumi. Wa kharra Musa sa'iqa. Lan terjungkal utawa lan pingsan. Sapa Musa sa'iqan hale pingsan, hale mboten sadar. Maksian alaihi tegese katutupi pikirane maksudnya mboten sadar. Di hauli ma krana hebohe perkara, krana dahsate perkara akan ningali sapa Musa. Walama apa kau mongko semangsane waras sapa Musa. Kala mongko dawuh sapa Musa subhana. Maha suci panjenengan. Tanzihan krana bersihna laka maring panjenengan. Tubtu ilaik. Tubtu tobat sapa ingsun ilaika maring sira. Tubtu tobat sapa ingsun ilaika maring sira. Min su'alima saking takok perkara. Utawa njaluk perkara. Lam umar kang ora den perintah ingsun bi. Wa ana awwalul mu'min. Wa ana uta ingsun iku awwalul mu'minina. Iku kawitane pira-pira mukmin. Wa ana uta ingsun iku awwalul mu'minina iku kawitane pira-pira mukmin. Fi zaman ing dalam zaman. Ini iki kula terangno. Iki rungokno tenan masalah nek salah paham nuriskan. Kula terangno dari segi ilmu sing yang mudah, artinya yang sing rapati sakral ya, sing rapati sakral. Ora langsung Quran, yang enggak pati sakral. Ilmu dolanan ijtihad, ilmu yang dari hasil ijtihad. Menurut pendapat Mu'tazilah bahwa Allah itu tidak mungkin bisa dilihat secara fisik, baik di dunia maupun di akhirat, bahkan saat di surga sekalipun itu tidak mungkin Allah bisa nopo dilihat. Dalilnya Mu'tazilah adalah la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar, bahwa Allah itu tidak bisa tersentuh atau terliputi atau ditemukan oleh al-absar, oleh mata manusia. Menurut pendapat Sunni, ahli sunnah, berdasar banyak riwayat, ya ini sampean jangan salah paham ya. Dari awal ahli sunnah berpendapat demikian itu berdasar banyak riwayat sahihah, riwayat dari hadis sahih, bahwa Rasulullah sering ngendikan, tidak sekedar pernah, sering ngendikan, innakum satarawna rabbakum kama tarawnal qamara lailat kama tarawna lailatal qamar kama tarawnal qamara lailatal badri la tudamuna, bahwa kalian nanti di akhirat akan melihat Allah secercah secerah kayak kamu melihat rembulan di malam yang sangat cerah, lailatal badri. Kemudian ada banyak ayat wujuhu yauma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Di hari kiamat itu wujuhun, ada beberapa wajah yauma idzin ing dalam dinane kiamat nadhiratun ingkang cerah, ingkang mencorok. Ila rabbiha kang maring pangerane wujuh nadhiratun iku ningal. Atas nama dalil-dalil itu, ahli sunnah meyakini bahwa nanti seorang mukmin yang masuk surga itu bisa melihat Allah. Nah, tentu karena Allah itu la yatakayyaf, tidak bisa direka-reka. Ahli sunnah berpendapat yarahul mu'minuna bi ghairi kaifin wala hisorin, bahwa saat kita melihat Allah adalah dengan melihat yang tanpa bisa mereka-reka, yang tanpa bisa meliputi secara penuh atau bisa melihat secara detail, secara sempurna. Karena Allah bagaimanapun adalah laisa kamitslihi syai'un, bahwa Allah tentu tidak bisa direka-reka. Nah, kalau masalahnya demikian, bisa melihat tapi tidak bisa mereka-reka, bisa melihat tapi tidak bisa sempurna, bisa melihat tapi tidak bisa identifikasi, bisa melihat tapi tidak bisa mensifati. Kalau masalahnya demikian, berarti tidak menjadi masalah. Artinya khilaf antaranya ahli sunnah dan Mu'tazilah itu bukan khilaf yang serius. Bahwa masalahnya kita melihat Allah adalah bentuk kenikmatan. Dan itu saja, ekspresi dari kenikmatan ahli jannah adalah punya hak, ya, punya hak lihat Allah. Meskipun dengan melihat yang diwiri kaifin walam hisori, satu melihat yang tidak bisa detail, tidak bisa sempurna, tidak bisa mereka-reka. Itu pendapat ahli sunnah dan Mu'tazilah. Nah, kemudian ada fakta-fakta riwayat, misalnya tentang Nabi Musa. Nabi Musa ketika Ishak, ya, ketika Ishak sangat ingin ketemu Allah, itu spontan beliau memohon Rabbi arini anzur, ya Allah, berilah aku kesempatan untuk melihat Engkau. Allah menjawab, lantaran kamu tidak bisa melihat saya, tapi coba lihat gunung itu. Kata Imam Suyuti, di mana gunung itu tentu secara fisik, secara materi lebih kuat ketimbang Nabi. Alladzi huwa aqwa minka, bahwa gunung itu lebih kuat ketimbang kamu. Akhirnya Nabi Musa melihat gunung di sekelilingnya. Ternyata gunung itu ketika baru separuh dari qadra nisfi an mulatil khinsir, baru benar-benar kecil sekali dari sinarnya Tuhan. Qadra nisfi an mulatil khinsir, separuh sinar dari kadar separuh biji jentik. Itu gunung sudah hancur. Dengan demikian nggak bisa dibayangkan andaikan Allah muncul secara penuh. Gunung yang sekuat itu saja langsung kayak apa kalau muncul di hadapan Musa. Nah, terus akhirnya beberapa riwayat yang demikian ini di rumah tenang oleh pakar-pakar Ahli sunnah, oleh ulama-ulama ahli sunnah dianggap satu riwayat sing minal mutasyabih. Ya, artinya satu riwayat Quran atau hadis sing mutasyabih. Mutasyabih itu ya yang kayak yang diterangkan Quran. Fa ammal ladzina fi qulubihim zaighun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha al-fitnati wa ibtigha. Orang akan mencari-cari persisnya kayak apa. Misalnya kalau berupa cahaya, berarti Allah itu berbentuk cahaya. Kalau kamu yakin demikian juga syirik, juga kafir karena laisa kamitslihi syai'. Itu banyak riwayat yang begitu. Misalnya Kanjeng Nabi nanti ngendikan wa tad'ul jabbar qadamahu 'alan nar hatta taqula kit-kit. Itu di riwayat hadis sahih. Dan Allah survei, melihat mendadak neraka, disurvei, hal min mazid, apa kamu butuh anggota baru, butuh tampungan apa? Baru. Nah, kurang akeh tak tambahi. Lha iku istilahnya Nabi pas Allah survei itu. Wa tad'ul jabbar qadamahu 'ala jahannam hatta taqula kit. Jadi saking kuatnya pangeran, ngidain rokok nganti kriat-kriat, nah, itu kan nampak artinya kan ra karu-karuan. Nah, mosok bayangno pangeran kaya raksasa kan mboten mungkin. Bayangno pangeran nur mboten mungkin. Mosok pangeran kaya pelangi. Itu masalah-masalah yang oleh pakar-pakar ahli sunnah, oleh ulama ahli sunnah dianggap minal mutasyabih. Sama seperti ayat-ayat yang secara lahir, misalnya ada ayat yadullahi fauqa napa? Bahwa tangan Allah di atas tangan manusia. Sama seperti ayat walitusna'a ala aini. Musa Isa kamu itu, Musa kamu itu kesayangan mataku, ala aini. Mata saya itu paling senang kalau melihat kamu. Walitusna'a apa? Tentu tidak bisa diartikan bahwa kemudian berarti Allah punya mata. Nah itu masalah-masalah yang diperdebatkan terus oleh ahli sunnah dan mu'tazilah. Dan para kiai sekarang sampai kiamat tidak akan menemukan hakikat itu semua. Tapi kita punya gambaran kenapa itu bisa terjadi. Misalnya begini, kalau sering ditanya orang, Gus katanya orang sebelum wujud itu sudah ada al-mitsaq, sudah ada perjanjian dengan Tuhan, yaitu di alam dzar. Wa id akhadha rabbuka min bani adama min dzurriyyatihim dzurriyyatahum wa asyhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu. Terus pertanyaannya adalah seperti teori saya tadi. Kita melihat karena dengan mata. Karena terlanjur cara melihat kita dengan mata, tentu sesuatu yang tertutupi atau yang jauh menjadi tidak kelihatan. Karena kita terlanjur mendengarkan dengan telinga, saat telinga kita sumpeli, maka kita sudah tidak bisa mendengar. Tapi masalahnya, apa betul dengan mata ini, apa betul dengan telinga ini kita nanti melihat Tuhan? Konstruksi kita kan nanti dirubah total. Elemen kita nanti juga dirubah total. Sehingga dengan perubahan-perubahan elemen itu dimungkinkan sesuatu yang diceritakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita punya banyak bandingan tentang itu. Misalnya, wah jenenge mangan ora sak piring ya ora wareg. Jenenge. Tapi ketika era ditemukan orang tidak makan pakai infus juga wareg. Karena elemennya ternyata ditemukan. Sekarang tidak usah makan satu piring nasi, cukup pakai infus yang lewat organ tertentu bisa nopo lapar. Oh ya bisa menggantikan fungsi makan. Ya sama bisa saja begitu nanti di akhirat mata kita yang punya problem penglihatan karena bersyarat harus dekat, bersyarat harus ditutupi. Problem ini bisa dihilangkan kalau rekonstruksi badan kita dirubah toh. Karena di akhirat segalanya dirubah. Yaitu yang disebut Tuhan yauma tubaddalul ardu ghairal ardi was samawati wa barazu lillahil wahidil qahhar. Bumi juga diganti, langit juga diganti. Nah, dengan elemen-elemen yang berbeda tentu nanti dengan kemampuan yang berbeda. Dengan sistem komunikasi yang berbeda. Sebab itu mungkin sekali yang dikatakan Allah wujuhu yaumin nadhirah ila rabbiha nah. Soal persisnya kayak apa, wallahu a'lam, tapi kita punya bayangan-bayangan gambaran betapa itu mungkin sekali. Mungkin. Paham ya? Itu penting kula aturaken mriki. Mohon titik sampai sini biar tidak menjadi masalah. Terus sekarang ada dalil lagi tentang Mi'raj. Kenapa ahli sunnah ngotot bahwa Allah itu mungkin dilihat? Ada dalil tentang Mi'raj. Mi'raj ketika Rasulullah sampai Sidratil Muntaha itu mengalami satu dialek dengan Allah. Lah, Mu'tazilah salah. Mu'tazilah keliru ning ngeten. Pancen rapati tau ngaji Mu'tazilah. Senengane mikir tapi ora tau napa? Ngaji. Pakar-pakar sak niki ngoten, pakar Islam tapi ora tau ngaji. Jadi ya bisane mau mikir. Tapi ra iso ngaji, mikir ora materi ini kan gak karu-karuan. Mu'tazilah itu punya pendapat bahwa Allah tidak bisa dilihat. Itu dengan dalil Nabi Musa sing nabi wae ra iso delok mergo Allah ngendikan lan taroni, kamu ndak akan melihat saya. Tapi cara pandang ahli sunnah tidak begitu. Nyatanya Rasulullah di Sidratil Muntaha bisa melihat Allah. Sebab itu ketika Allah ngendikan lan taroni ning Nabi Musa itu serius. Kowe ra iso ndelok aku, mbok nak liyane kowe, misale Muhammad. Mulane dari Imam Suyuti, lan taroni iku beda mbek lan ura. Cara dari awal Allah ngendikan ini, lan ura, aku ora kena didelok. Iya sapa wae ra iso delok. Mulane niki Imam Suyuti dawuh wa ta'bir bihi duna lan ura yufidu imkana ru jadi. Iki eling-eling. Kenapa Allah cara ngendikan lan taroni kamu tidak melihat saya? Kamu Musa tidak bisa melihat saya. Berarti bisa diartikan, nak selain kamu, misalnya Muhammad, Ibrahim, bisa. Ya kan podo kok cawe dong. Aku ra seneng kowe. Iso wae seneng wong li. Kowe ra iso ngartekno, saya iku ra seneng wong lanang mboten saged. Ora seneng kowe. Ya kamu saja. Iso wae seneng wong li. Beda nak cewek wedok iku muni ngene, aku ra iso seneng sapa wae. Aku ra iso seneng. Berarti ndekne di kelainan sing dadekno ra iso seneng. Iku ambek sapa wae ra iso. Lah Allah ngendikan lan taroni, mboten lan ura. Ya ini yo nerangno Imam Suyuti, lan taroni kowe Musa ra iso ndelok aku. Ora kok nak apa jawab lan ura, aku ra iso didelok. Andai kan dari awal Allah ngendikan saya tidak bisa dilihat, tentu siapa saja tidak bisa melihat. Paham ya? Sebab itu Mu'tazilah salah sekali kalau bikin dalil ayat ini buat satu ketentuan bahwa Allah tidak bisa dilihat. Mergo Allah dawuh aku kowe ra iso ndelok aku. Ora aku ra iso didelok. Berarti yang karuan kena vonis tidak bisa melihat kan Musa. Bukan yang lain. Ya. Sebab itu banyak hadis tentang Sidratil Muntaha di mana Nabi Muhammad berdialek langsung dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan itu sah. Dan tidak perlu bertentangan dengan ayat ini karena ayat ini adalah nafyun li ru'yati Musa li rabbih. Satu bentuk penafian bahwa Musa tidak bisa melihat Allah. Bukan berarti Allah tidak bisa dilihat. Musanya yang nggak bisa melihat. Ini bukan berarti Allah tidak bisa dilihat. Ini maksudnya apa? Wa ta'bir bihi dunalan ura yufidu imkana ru'yatihi ta. Paham ya? Mergo lantaran itu hanya berkisar kepada Nabi sinten Musa. Kecuali kalau ayatnya lan ura, aku ra kena didelok. Nah, ngono nggih pun. Balik atas itu sudah itu masalah. Sebab itu kita harus yakin, yakin sesuai mazhab ahli sunnah bahwa kita nanti bisa melihat Allah Subhanahu wa taala. Soal persisnya kayak apa itu tetap biwairi kaifin walan hisab. Ini sing dadi akidah ahli sunnah ma khatara bibalika wallahu bihilafi la. Apa yang terlintas di hati kamu tentang bentuk Allah, Allah bihilafi la. Allah tentu tidak demikian. Misalnya kita terlintas Allah itu paling kayak sinar yang begini, ya Allah tidak begitu. Misalnya kita terlintas kayak apa, ya Allah tidak begitu. Namanya ma khatara bibalika wallahu bihilafi dzalika. Apa yang terlintas di hatimu, ya Allah tidak begitu. Karena kita punya kaidah baku bahwa tentang Allah adalah laisa kamitslihi syai'. Bahwa Allah tidak pernah ada padanannya. Ini ku sing tengene pujian-pujian disebut mukhalafatul lil hawadits. Mun kula terusaken. Kala dawuh sapa Allah Ta'ala lagu maring Musa. Sakwise peristiwa iki. Ya Musa, ya Musa, inni istofaituka 'alan nas. Inni istofaituka 'alan nas. Inni sak temene ingsun Allah iku istofaituka. Iku milih sapa ingsun ka ing sira. Ikhtartuka tegese milih ingsun ka ing sira 'alan nas ing atase manusa. Ahli zamanika tegese penduduk sak periode ini. Dirisalati kelawan tak pilih layak untuk risalah ingsun. Maksudnya untuk risalah Allah. Bil jam'i kelan jamak risalati wal ifradi lan ifrad. Dirisalati mboten usah alif, usah lam mboten usah alif. Wa bi kalami lan tak pilih iso untuk ngendikan ingsun. Taklimi tegese ngendikan ingsun iya kaya ing sira. Fakut mongko ngalapo sira mak ing perkara. Ate tukang pangan paring sapa ingsun ka ing sira. Minal fadli saking anugerah saking rahmat. Wa kun ana sira iku minasyakirin aku setengah saking sing syukur-syukur kabeh. Kowe syukur an umi maring pira-pira nikmat ingsun. Wa katabna lan nulis sapa ingsun lahu krana Musa fil alwah ing dalam pira-pira laos sabak nggih kuna maknani sabak. Nggih lembaran-lembaran Taurat. Alwah Taurat tegese pira-pira lembarane Taurat. Wa kanat lan ana alwah min sidril jannah saking dedaunan swarga. Au zabarjatin utawa saking jenis batu zabarjat. Au zamratin sab'atin asra utawa sangka zamrat. Sab'atun aw asratun. Lempirane iku nak ra 7 utawa 10. Mingkul lisain. Aku nulis ning Taurat mingkul lisain saking saben-saben urusan. Yuhtaju kang den butuhno apa ilahi fiddin ing dalam masalah aku. Dalam Taurat ada panduan-panduan tentang melaksanakan agama. Mau'idhatan hale dadi mau'idhah nasihat. Wa tafsilan lan hale dadi penjelas. Tabyinan tegese dadi penjelas likul lisain maring saben-saben perkara. Dawuh kulli syai'in badalun dadi badal minal jari wal majrur qabla usdurunge ikilah dawuh. Fakut mongko ngalapo sira ing alwah. Qabilhu. Tegese nampa sira. Qabilhu tegese nampa sira hu ing ikilah dalih utawa hu ing ikilah yen iku wau sing katapna lagu ming. Ekul nati tegese ngucap sapa ingsun muqaddar. Hale sing kira-kira ana qabilha bikuwatin. Kowe lem nampa Taurat bikuwatin kelawan tenanan, kelawan serius. Bijidin tegese kelawan tenanan wastihadin lan nggih tenanan sing fisik mijidin ijtihad itu tenanan cara berpikir. Ane kalau pemikiran jenis ijtihad. Ijtihad itu keseriusan fisik, ijtihad itu keseriusan berpikir. Wa amur lan perintah sira kaum maka ing merintah sira kaum maka ing kaum sira. Ya kudu supaya ngalap sapa kaum muka. Supaya ngalap bi ahsaniha kawan bagus-bagus wah maksudnya mengambil yang baik kemudian dilaksanakan, mengambil dengan cara yang terbaik. Saurikum darul fasikin. Bakal ngetokno ingsun kum ing sira kabeh darul fasikin ing omahe utawa domisiline pira-pira sing fasik. Fir'aun atse Fir'aun wa atba'ihi lan pira-pira pengikute Fir'aun. Wa ya ta darul fasikin Misru iku Mesir. Ditak tadbiru supaya itibar sira kabeh bihim lawan al fasikin. Saat ribu bakal ngenggokno sapa ingsun an ayat saking ayat-ayat ingsun. Maksudnya diparingi ra paham. Edala ini kudrati tegese dalil-dalil kekuasaan ingsun minal masnu'at. Saking pira-pira barang sing diciptakno wa ghairi halan liyane masnu'at. Aku bakal ngenggokno maksud tidak diberi kepahaman. Sapa sing gak diparingi paham alladzina wong akeh yatakabbaruna kang angkuh sapa alladzina fil ardi ing dalem bumi. Bi ghairi haqqi lan tanpa hak. Wong-wong sing sombong ora bakal paham ayat-ayat Allah. Bi an asdalhum. Gambare arep yen to nginakno sapa Allah, memberikan kehinaan sapa Allah hum ing alladzina. Fala yatakabbaruna mongko sok ben ra iso sombong sapa alladzina fiha ing dalem ard. Wa iyaro lamun ningali sapa alladzina yatakabbaruna kula ayatin ing saben-saben ayat. Layuk minum mongko ora iman sapa alladzina fiha lan ayat. Wis dikandani ra nurut. Wa iyaro lamun ngerti sapa alladzina sabila rusdi ing dalan kebenaran, tariqar rusdi tegese dalan kebenaran. Ayil huda tegese petunjuk alladzi rupane huda. Itu hadi bahasane ini bahasa Arab. Sebagian riwayat itu wa khairul hadi hadi Rasulillah. Kadang wa khairul huda huda napa Rasulullah, ndak apa-apa. Wonten dua bahasa. Allah dirubani huda kang teko apa huda min jelas saking ngersane Allah. La yattakhiduhu sabila. Mongko ora ngalap sapa ngakeh ing arus di sabilan ing dalan. Yaslukuhu kang ngambah sapa alladzina hu ing sabil. Nak roh barang apik ora dinut. Wa iyara sabilal ghayyi yattakhiduhu sabila. Wa iya lamun ningali sapa ngakeh sabilal ghayyi ing dalan kesesatan, idolali tegese dalan kesesatan. Yatakhidu mongko ngalap sapa alladzina hu ing sabilal ghayyi sabilan ing dalan. Zalika sarfu. Utai mengkono-mengkono pengalian, maksudnya wong kok diparingi kelainan, cara berpikir kelainan. Iku bi annahum lan satemene alladzina yukadzabu mendustakan sapa alladzina bi ayatina lan pira-pira ayat kita. Kula niku maca ayat niki mulai saged ngalim. Mulai saged ngalim nganti sakniki. Ayat niki kula eling terus. Bahwa orang tuh ya seperti keterangan saya tadi, ya, bahwa orang tuh kalau cara pandang sudah dirubah. Niku kayak ayat niki, ngendikane Allah, aku gak akan memberi hidayah sama orang-orang yang punya perilaku demikian. Nak roh jalan apik ora dinggo, nak roh jalan elek ding. Kita punya contoh banyak, segudang contoh. Misalnya kalau sudah orang itu fasik, ana wong maca Quran nangis itu janggal. Maca kok nangis sing ditangisi apane? Kok nek ana maca Quran guya-guyu, ngrungokno ngono kok guya-guyu sing diguya-guyu. Apa? Sementara mereka tidak pernah janggal ketika misalnya nyetel gitar iso nangis, atau nyetel musik rap iso gedak. Kenapa sesuatu yang mungkar mereka tidak pernah janggal, dengan sesuatu yang baik mereka janggal? Nah, orang sudah kok mbek kiai atau mbek masjid, duit dikekekno masjid, dikekno kiai maksudnya piye? Tapi mereka tidak pernah janggal ketika duit dikekno lonte, dikekno preman. Saya itu pernah berdebat sama seorang Wahabi masalah ziarah kubur. Atas nama sama-sama ulama, artinya tidak atas nama tradisi. Nah, atas nama tradisi, wong NU mesti mau kuburan. Saya itu kebetulan dulu sering disuruh, dimintai tolong nerjemah buku teks-teks Wahabi oleh orang Wahabi. Ya, kadang-kadang diskusi. Ya saya bilang, saya mau diskusi caranya sama-sama dengan kapasitas ulama, tidak dengan kapasitas tradisi. Ya, kalau dengan kapasitas ulama, yang jelas saya sudah unggul dulu karena saya hafal Quran, hafal sekian ribu hadis. Situ kan hanya orang Arab. Oh iya katanya, ya ngaku itu. Ya enggak harus jelas. Seperti ini bukan urusan sombong. Memang kalau orang harus berdebat itu dengan kapasitas. Kalau tidak dengan kapasitas kan terus repot kan, terus tersangka kan. Nah itu kan repot itu. Akhirnya dimulai. Kan sangat menyesatkan ketika cari ketenangan kok moro kuburan. Cari ketenangan itu ya baca Quran, itikaf di masjid, ngapain itikaf di kuburan, ngapain ziarah nopo? Terus saya kan maksudnya itu mesti salah. Ya salah, karena harusnya kan baca Quran, wiridan itu di masjid, tidak di kuburan. Terus saya tanya begini, oke itu salah. Saya tanya sekarang, kenapa dari dulu misalnya Rasulullah di banyak hadis kok gak ngendikan gini, maca Quran itu sing apik ning masjid. Andai kan dari dulu Rasulullah membatasi begitu, maca Quran sing apik ning masjid, tentu aku ora maca Quran ning omah, ya ora maca ning kuburan, ya ora maca ning pondok, mergo ora masjid. Iya. Berarti Rasulullah kan hanya bilang maca Quran apik lho, ya apik diwaca ning ndi wae ya napa? Apik. Lah tepane diwaca ning kuburan. Boten tenan boten kuwi ya. Iku kula baleni malih iki. Orang Wahabi itu kan sebetulnya punya problem ilmiah juga, ya. Yaitu tadi misalnya baca Quran itu kalau di masjid bagus, kalau di kuburan jadi tersangka kan, dianggap nopo? Nah, pertanyaannya, apa ada hadis yang Rasulullah itu membatasi kebaikan baca Quran kalau di masjid? Kalau enggak ada batasnya, maca Quran itu baik di mana saja. Yang menjadi pantangan ada riwayat itu kan kalau saat kita di WC saja kan. Saat kita qodho hajat. Menang dia. Ya memang nggak ada batasannya. Sama seperti kita sama aliran tertentu ya. Saya juga pernah ketemu misalnya aliran-aliran yang melarang tahlilan, melarang apa. Memang kalau kita dari segi dalil, kita pasti kalah. Rasulullah pas kapundhut itu ora ditahlili ya. Ya ora dipitung dinani. Ya ora 40 dinani. Oh, entek sampai nak diterangno. Andai kan itu kebenaran, tentu yang paling pertama melakukan adalah para sahabat. Wong Wahabi nak debat kan meyakinkan. Andai kan itu satu kebenaran, tentu yang pertama melakukan para sahabat. Nyatanya tidak ada riwayat tadi Nabi ditahlili 7 dino, di 40 dinani, di mana ada haul Rasulullah. Kalau Syekh Abdul Qadir mana ono? Saya tuh pernah ketemu kelompok-kelompok begitu. Ya saya bilang, oke okay, kalau Anda berkeyakinan demikian itu silahkan. Tapi sekarang saya tanya, ada riwayat sahihah. Ya, ini kita sepakat riwayat ini sahih karena ada di Bukhari Muslim. Rasulullah pernah ngendikan dalam hadis qudsi, hadis yang dingendikan Allah lewat Rasulullah. من ذكرني في نفسي ذكرته في نفسي. ومن ذكرني في ملإ ذكرته في ملإ خير منهم. Orang yang ingat aku sendiri, maka aku juga mengingat dia secara sendiri. Dan orang yang mengingat aku di depan orang banyak atau bersama orang banyak, aku juga akan mengingat mereka di depan orang banyak. Dan bahkan sebuah riwayat mengatakan, dan aku bangga mengingat dia di depan para malaikatku. Kenapa Anda nggak pernah melihat bahwa tahlilan anggap eling Pangeran rame-rame? Jadi sing sunat itu ora mitung dinan ini, tahlilan rame-rame kok. Kenapa kamu tidak pernah melihat bahwa kayak tahlilan, kayak haul itu anggap eling Pangeran apa? Rame-rame. Oh, sing diwiridno ya ora muni ya Abdul Qadir Jilani, ya Sunan Bonang, ya Kalijogo. Lah, kalau gitu memang sirik. Sak tahlilan sik haul yo لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Ya iya toh. Yang dilafadzkan itu kan juga kalimat-kalimat tauhid. Lho nggih to, masih haul Sunan Bonang kok kaya temen ya Sunan Bonang, Sunan Bonang, eh boten. Tetep لا إله إلا haule Kalijogo, Wali Songo kan begitu semua. Kenapa fenomena tahlil masal tidak pernah kamu lihat bahwa itu sebentuk ingat Allah secara masal? Kenapa tidak kamu lihat semakna dengan ومن ذكرني في ملإ ذكرته في ملإ خير منهم? Kalau ketika aku diingat bersama orang banyak, orang itu juga aku ingat secara orang. Dia tanya sama saya, apa ada hadis itu? Kayaknya saya pernah dengar. Ya berarti kita nggak perlu berdebat. Kamu murid saya, wong alim saya. Ya ini yang saya tidak mau gitu. Perdebatan tidak level. Akhirnya sama dapat ilmu dari saya. Harusnya debat itu tidak begitu. Sama-sama level, terus kemudian ada yang punya kelemahan. Kalau gini jadinya tidak berdebat. Jadinya saya gurui kamu atau kamu ngaji saya. Betul betul. Ya, kalau dipikir gitu ya ada baiknya gitu aja. Ya tetap nggak ngaku itu baik. Ya kalau dipikir gitu ya ada baiknya gitu. Wah, ya itu kan ya memang begitu susah kan. Ya memang saya sendiri ya, saya sering ngomong sama istri saya, "Dik, umpama aku mati lah ya seneng. Ditahlili wong akeh, terus wong do teko akeh, misale mati dipendem, terus mbok sing biasa jamaah ambek aku kon ndongakno. Cuma aku ya anti tahlil, tapi ya ora usah ribet-ribet." Memang masalah itu memang masalah, ya. Tapi yang jelas lewat ngaji ini sampean akan tahu bahwa atas nama mayit itu memang salah. Ya, atas nama mayit itu memang salah. Daripada atas nama mayit itu memang salah, kita pakai hadis sahih itu saja. Bahwa saat kita ingat Allah sendiri, Allah akan mengingat secara sendiri. Saat kita ingat Allah secara massal, Allah juga akan mengingat di arah secara massal. Dan Allah akan bangga nama kamu akan disebut di hadapan para malaikat. Itu jelas pokoknya hadis. Sama cari di hadis-hadis Muslim, di Bukhari. Itu kita lebih aman. Nah, ini kalau saat ini sudah di kiai tenan teng dalem tangga-tangga tahlil. Gus, mangke rawuh wonten 7 dinane bapak kula. Ya, mbok teko wiridan bareng-bareng nggih, Gus. Ya, sumber. Jadi kalau nak kadang dikai waktu mau itu hasanah gitu. Anggap mawon tahlilan wiridan bareng-bareng, sampean rasa peduli polemik NU mbek Muhammadiyah. Wiridan dhewean ya apik, masal ya apa? Apik. Sing ora apik misale kowe jamu tamu iki duwe utangan, kiaimu seret nak sembuh salam tempel duwe utangan. Ya saya cerita gitu aja. Artinya nak sembuh sugono gak utangan, ora duwe kasus ya apik. Sing dadi masalah iku asline ora kok perkara. Bolak-balik fal-fal itu sing dadi masalah kan penggalangan danane asline. Wong wasine ra janggal mbek wiridane. Kemudian anggo proposal negara mergo kiai ini terkenal proposal untuk diri malah iku sing masalah. Asline wong ora janggal. Ambek wiridan mboten apa? Sing janggal wis duwe, bolak-balik sing mari janggal napa? Duwe. Uang dari mana kok haulnya besar-besaran? Mari janggal negara. Repot. Enggak, artinya kita punya perbandingan. Kita ini jangan menjadi orang kelainan. Saya bilang sama orang itu, saya bukan anti apa, saya setuju sama mazhab Anda dalam banyak hal. Tapi kita jangan jadi orang kelainan. Ulama-ulama Wahabi, apa pernah se ekstrim itu menuduh para pemusik? Misalnya ulama Wahabi apa mengarang begini, "Sungguh gila, sungguh bid'ah. Wong kok iso gedek-gedek ngrungokno musik rap. Sungguh nggak terpelajar. Wong sok nangis mergo ngrungokno musik." Kenapa selalu yang dihujat orang-orang yang ngaji di kuburan? Orang-orang yang nangis saat ngaji di kuburan. Ini kan tidak adil. Satu kefasikan sing jelas-jelas fasik tidak pernah diadili sesering itu. Sementara satu kesalehan sing mesti fasik dihujat demikian rupa. Lho nggih to. Orang-orang misalnya tokoh siapa saja di Indonesia, misalnya ada kelompok yang anti tahlilan. Apa mereka sesering itu janggal terhadap fenomena wong gedek-gedek ngene klak? Sing dijanggali kok amen wong tahlilan. Apa ora iso janggal mbek sing gedek-gedek ning jero napa? Niki ngoten maksud kula. Cek seneng nggih janggal mbek wong saleh. Ya memang kan alasannya. Ya tapi wong sini kuburan gedek-gedek kan ya wong bingung. Padha wong nene klak ya wong bingung kabeh. Kenapa yang bingung satu tersangka, yang bingung satu gak tersangka? Nah itu tadi, itu fenomena kita ini jangan sampai cara berpikir kita kebolak-balik. Roh wong sedekah ning masjid janggal, roh wong sedekah ning kiai janggal, tapi roh wong bayar BTS boten janggal. Saya bukan termasuk pengagum Gus Dur, tapi saya bukan benci Gus Dur. Saya itu pernah ketemu seorang kiai yang benci sekali sama Gus Dur. Tiap acara mesti hujat Gus Dur. Suatu saat ketemu saya. Tangklet ya, Gus. "Gus, nak jenengan termasuk sing gede Gus Dur napa mboten?" Waduh, pas. Tapi gak di depan umum, bodoh kiai ini nak omongan kan nakalan, bisi-bisian. Jawab kula nggih biasa mawon. Kula niku nggih kalian Gus Dur nggih biasa mawon, artinya nggih biasa mawon. Nggih, beliau wong mukmin ya seneng ya kados kula seneng wong liya. Terus beliau menghujat semua bid'ahnya apa-apanya. Terus saya bilang begini, "Saya itu setuju sama Anda, tapi dengan satu syarat. Asal frekuensi kebencian Anda terhadap kemungkaran yang dilakukan Gus Dur juga frekuensi yang sama atau lebih pada fase-fase lain." Ya misalnya di Indonesia yang fasik itu pengeruk pasir ilegal juga fasik. Pedagang prostitusi juga fasik. Orang-orang bos-bos trafficking penjualan wanita juga. Dan para kiai juga tahu itu lewat koran, lewat media. Apa kita sering menghujat fasik-fasik yang mujma alaih ini? Kenapa kita lebih sering menghujat fasik sing mesti fasik? Misalnya Gus Dur atau siapa lah yang kita sedang tidak suka. Saya bukan bilang Gus Dur, betul. Mengenai kalau nak dinyek orang, misalnya saya dihujat orang gitu. Sing hujat aku misalnya wong sing wis saleh timbang aku. Kalau nak diceritani, "Gus, yang ini mboten seneng jenengan, senengane hujat jenengan." Angger hujate aku mbek lonte luwih sering lonte cek saleh. Tapi nak hujate aku luwih sering timbang hujat lonte, berarti wong drengki ya. Loh iya kan. Kalau atas nama kesalehan menghujat sesuatu itu kan karena kemungkaran kan. Kenapa kemungkaran yang satu tidak dihujat secara berlebihan, kemungkaran belum pasti mungkar kan yang dihujat secara berlebihan? Mari kula janggal kula kan ngoten sama mazhab-mazhab Wahabi. Kok cek seneng nih muni darani wong ning kuburan sirik? Mergo golek ayam kok golek patok. Kok ora semangat darani sirik pisan wong sing ikhlas? Wong golek ayam kok ngenteni tip, ngenteni karo karo. Kecuali mereka adil. Wong sing golek hiburan ning kuburan golek patok ya sirik. Apa meneh sing golek karaoke luwih sirik misalnya. Tangone lumayan rada adil gitu. Kita ini kadang punya frekuensi yang lebih menghujat orang soleh ketimbang menghujat orang dolim. Hanya karena tak hasud, saling ber. Lalu kalau baik kiai lan paling jarang ngomong-ngomong. Kalau jagungan ya pas ngaji tok. Mboten nate kula bakat jagungan pas ngaji tok, ngomong ilmu pas ngaji tok. Nah, di luar itu mboten suara kula ngomong. Dari masyarakat ditakoki, "Gus, ora jenengan partai sing bener di?" Partai yang bener ya partai ini Quran, pas solihin, sing keliru partai dolimin. Nah, itu masih biar gitu. Lah, partai ini jenengan apa? Ya kawan solihin. No. Ya karena itu ya, kadang tidak adil itu. Ya saya itu pakai ayat ini. Kadang orang itu kalau sudah kelainan, وإن يروا سبيل الغي يتخذوه apa? سبيلا. Nah, tapi nak سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا. Kalau sama-sama janggal kan janggal. Saya pernah baca di Jawa Pos itu, bagus, ada seorang pengamat, ada seorang ulama. Mungkin dia saking salehnya, tapi mungkin salehnya itu tidak pengalaman. Iya, tidak punya perbandingan, Mas. Soleh super mungkin. Dia itu menghujat MTQ. Kenapa musabaqah tilawatil Quran dibiayai negara miliaran? Padahal acaranya hanya pamer suara. Padahal Quran kan diturunkan ليدبروا nopo آياته. Itu hanya pamer suara saja kok dibiayai nopo miliaran. Itu dari segi itu mungkin ada benar. Misalnya saya katakan dia orang soleh. Saya ulangi, dia orang soleh. Dan benar dia saat mengatakan bahwa itu hanya pamer suara karena tidak ada acara ليدبروا apa آياته. Tapi karena dia kuper, ketika diingatkan seorang teman kiainya, artinya tembah, jenengan janggal mbek MTQ, mergo miliaran dibiayai negara. Jenengan dereng pireng, Mbah, nak negara nggo olimpiade malah luwih kathah. Niku malah jadi tiang blodor, tiang senam, tiang nopo? Blodor. Terus mikir, ya ngono ora apa-apa, Mas. Enggak, artinya betapa kita ini tidak boleh menjadi soleh super, paham ya? Kudu dia perbandingan, ternyata negara juga sering biayai barang-barang sing ora jelas. Kayak olimpiade, wong blodor dibiayai. Sehingga wong syaratnya renang cuma ngoten. Itu luwih entek miliar. Paham ya? Itu makanya penting ya, bahwa atas nama kesalehan, mungkin kita memang nggak sependapat sama satu dua fenomena yang dilakukan orang soleh pula atas nama kesalehan. Tapi kita harus cukup, ya cukup punya kearifan bahwa sama-sama benci adalah أهل المعصية. Ya sama-sama hati kita ditakdir. Misalnya manusia ditakdir harus ada yang dibenci. Oke lah, takdir manusia pasti ada yang dibenci. Tapi atas nama agama kita melatih diri kebencian kita adalah لأهل المعصية. Bukan sama lawan-lawan yang nggak jelas faseknya. Makanya saya bilang sama dia tadi, kalau Anda benci sama orang fasik مجمع عليه dengan frekuensi yang setingkat benci Gus Dur atau lebih, ya bagus lah kalau gitu, masih banding kata saya. Bonang hobine jenengan mau hujat Gus Dur, ra hujat liyane kan mboten. Ya sama, jangan-jangan sing dihujat Wahabi syirik mau wong ning kuburan. Wong sing ini kok agak dihujat syirik. Alasannya dari kuburan boleh ayam, boleh patok ya sama neng karaoke cari ayam, cari tenang kok di karaoke. Aku lo podo-podo menghujat, milih menghujat sing neng niklab timbang hujat sing ning kuburan. Karena misalnya takok, ya kecuali ngeten bandingane. Tapi sing ning kuburan tidak gedek ambek sing ning masjid apik. Lah, nak soleh mbek soleh ya ana klasemen to, maksudnya itu ora masalah to nggih. Nak soleh mbek soleh ya ana napa? Klasemen nah. Ya nggih, ya mesti unggul sing masjid, wong haji sing itikaf ning masjid luwih masyhur timbang itikaf ning kuburan ya masalahnya. Ya tapi perbandingan kita tentu sesama soleh. Jadi kaya aku, ambek Mustafa padha soleh, nak klasemennya kan berbeda. Misalnya begitu. Lho mboten, memang kita harus melatih diri begitu. Selama ini kan sudah, ya itu, kita ini menghadapi banyak kelompok yang kita mungkin beda, mungkin benci. Tapi kebencian-kebencian itu jangan jangan ekstrim. Karena sama-sama manusia punya watak benci, itu untuk ahlul apa masih. Makanya saya senang model Sayyidina Umar. Sayyidina Umar itu memang tokoh hebat betul. Beliau itu di kitab Fathul Mu'in, sampean kapan-kapan cari. Doa kunut itu yang dari Nabi itu kan hanya اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت. Sampai terakhir. Kata yang ngarang Mu'in, kata para ulama Syafi'iyah, tidak apa-apa dan baik andaikan ditambahi kunut yang dilakukan Umar. Artinya doa tambahan yang dilakukan Umar. Itu dungane ora karu-karuan, donga budak. Beliau bilang gini di doa itu. Ya Allah, وأنا أخلع من يفجرك. Jadi setelah doa itu selesai, dan saya, ya Allah, akan selalu membenci orang yang mendurhakai Engkau. Dan saya, ya Allah, akan selalu bermusuhan sama orang yang menjadi musuh Engkau. Kenapa saya katakan ini baik? Karena kalau kita berlatih demikian, tentu cara benci kita sama seseorang bukan berdasar nafsu, tapi berdasar potensi orang itu musuh Allah atau tidak musuh Allah. Kalau kita tidak berlatih demikian, maka benci orang berlatih karena nafsu. Akhirnya korbannya santri dewe, kelompok itu. Selama saya ngaji 10 tahun, gara-gara itu partai gue itu kan kebencian yang karena nafsu. Yang selawase 10 tahun jadi santri ini, dalam santri taat. Bareng krungu beda partai, oh, santri maksiat deh. Itu kan berdasar nafsu. Kita harus melatih diri untuk benci seseorang berdasar amrullah, berdasar hukum. Jadi kemana yang Mustafa ngenteni nyuruh kabar dari selingkuh lah kapan. Angger krungu kabar dari selingkuh isih seneng. Mas ora mutu lah, pokoknya seneng mergo ora maksiat. Paham ya? Ya karena kita jangan sampai masuk ayat وإن يروا سبيل napa رشد لا يتخذوه سبيلا، يروا سبيل الغي يتخذوه napa. Kita jangan sampai pola pikir kita berbalik-balik. Paham ya? Pola pikir kita napa? Berbalik. Jadi mau kaya wong sing wis kelainan, ora wong jilbaban, nganggo cadar, kok iso kok ora ungkep. Bareng wong blodor gak janggal. Itu kan repot. Jadi wong blodor gak janggal, wong cadaran, wong jilbaban apa? Janggal. Kok iso ora ungkep. Enak jare wong saleh, dene kadang ngono. Klambi rung dadi kok dinggo kan. Ora utuh maksud. Wong blodor klambine mboten apa? Utuh. Jebule melarat. Tuku celana dawa ora kuat, kuate celana apa? Pendek. Kan. Ya nggih to, kalau berpikir waras kan. Jebule gaya melarat, tuku celana penuh gak kuat, tuku celana apa? Pendek. Mbok sampean cara berpikir gimana kan? Terusaken itu, nah, orang-orang yang cara berpikir salah itu ngendikane Allah سأصرف عن آياتي, ora bakal paham ayat-ayatku, kemana ora bakal jadi wong apik. Mergo cara pandang juga salah. بأنهم كذبوا بآياتنا kelawan lan sebab sak wong akeh mendustakan sapa ngakeh بآياتنا kelan pira-pira ayat kita. وكانوا lan ana sapa ngakeh عنها saking ayat غافلين iku lali kabeh. تقدم dhisik apa مثله sebagian ikhlas ayat. والذين utawi wong akeh كذبوا kang mendustakan sapa الذين بآياتنا kelan ayat-ayat ingsun. ولقاء الآخرة lan pertemuan akhirat. أي البعث tegese tangi saka kubur. وغيره lan liyane ba'ts. حبطت dadi batal أي بطلت tegese dadi batal apa أعمالهم apa amal-amale الذين. ما tegese perkara عملوا kang padha nglakoni sapa الذين ه ing ما في الدنيا ing dalem dunya. من خير saking kaapian كصلة رحم kaya dene silaturahim وصدقة lan sedekah. فلا ثواب mongko ora ana ganjaran iku maujud لهم kedue wong akeh. لعدم شرطه ana ora anane syarate ikilah amal. Wong apik kaya apa lah nek imane ora ana iku apike ora ditampa. هل يجزون ana ta ora diwales sapa ngakeh ما يجزون tegese ora den wales sapa ngakeh. إلا جزاء ما kecuali walese perkara كانوا kang ana sapa ngakeh يعملون iku lakoni sapa ngakeh. من التكذيب saking gorohno والمعاصي lan pira-pira kemaksiatan.